Seminggu mboten saged dados. Saged, Bos. Kula percados kali panjenengan. Hitul. Yu. Gawe ngono iku gak gampang. Butuh perhitungan sing mateng temenan. Perkara niku digawe jangka panjang, ora mik diluk tok. Mangkane kudu dirancang iku sing bener-bener apik, sing bener-bener rapi. Nggih, Bos. Niku, kaputren mriko kali nyuwun didamelaken pemandian nggih sing wonten pancurane banyu anget kalian aroma sok terapi. Loh, kok malah jaluk? Wong niatku iki ikhlas membantu kekeringan nang kono. Gak perlu hadiah-hadiahan, malah dikongon gawe pemandian. Lek ngono, gak usah melok sayembara iki. Lek kathek ana pemandian-pemandian barang. Loh, Bos. Sampun daftar, Bos, punan. Dados nggih, mboten saged mengundurkan diri. Nggih. Eman, Bos. Wis ngene ae. Ono balio nang Polowijen. Ngomong-ngo, Joko Lulo gak sida melok sayembara. Wong kene iki niate ikhlas membantu, malah dimanfaatkan. Wah. Yo opo iki, Yu? Bosiku, rong minggu, mek iso dadi irigasi karo pengairane. Lah, pemandiane ora iso. Lah dhisik awakmu sing ngomong, lek iku sing ngekeki bose dhewe. Lah terus yo apa? Mosok awak dhewe ngomong nang Polowijen meh, lek gak sida oleh bonus. Wah, yo isin ta engko dina yo. Eh, aku duwe ide. Apa awake dhewe ae tak sing garapno pemandiane. Wong atasane ngono ae kok. Mosok awake dhewe wong loro gak ngatasi. Ngono ah. Ya wis. Mas yo aku gak tau belajar apa iku teknik-teknik pengairan gawe kolam. Wis, pokoke tak kuweduk sing jewero, moro tak kei pancuran ambek kembang. Wis ngono beres yo. Yo. Ya wis. Engko kan bos pasti bangga mbek awake dhewe. Terus awake dhewe iso ndang cepet entuk jabatan nang Polowijen. Ya.